Perkencong Warudaya Pak Pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe. Ana Nalendra Yaksa ning kok awake sisik kaya wujuding mina ana ing samudra. Kita sapa? Aku Prabu Minaludra. Prabu Minaludra? Ya, kowe sapa? Ana wujuding pawong andhek. Lah kok dadi sikilmu ora ngambah Bantala. Kowe iki bangsane apa? Yen bangsane demit. Lah kok dadi sandhangamu mompyor nang yen to kowe iki bangsane menungso. Lah kok dadi tlapakan sikilmu ora ngambah Bantala. Dalah Perkencong Warudaya. Kowe Perkencong dudu. Ngawur ora? Perkencong Warudaya iki sebutan ulun yen arep paring pangandikan. Ulun iki dewa. Oh, dewa. Ya. Dewa ing sithik pangudalu-dalu wong Bathara Narada. Oh, bukulun Bathara Narada. Ya, pancen ngono. Kita durung tau ana karo panjenengan ulun. Ya, durung. Wah, cetha yen kita titah ingkang singlar marang Panembah. Ora tepung karo dewane. Minaludra, ana apa? Ulun prapta nang kene kuwi sayekti ngendhakake lawan kamurkan kita. Kita aja pisan-pisan wani mbedah kayiwangan gisik samudra. Merga kuwi papaning Jawata, ya kuwi papaning dewaning samudra, Iwang Pikulun Baruna. Merga saka pengamuk kita nganti Iwang Pikulun Baruna ndelik. Tumuli ulun nganti lawan para Jawata kayiwangan Suralaya tumedhak ana ing Madyapata ngwigati ngendhakake lawan kamurkan kita. Yen kita gelem bali syukur isih dawa umur kita. Nanging yen kita ora gelem bali marang negara kita aja kelakon dosa apa kelakon tak pulung jagat kita ulun cemplungake nang kawah Candra Dimuka Minaludra. Ing kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana. Oh, latar. Aku aja mbok senggara macan. Aku aja mbok weden-wedeni nganggo tembungmu yen to kowe bakal nyendal mayang karo aku lan mbok cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kekarepane Minaludra kuwi ora mung tekan ana ing karep nanging tekan ana ing tekad. Sapa wae sing mepalangi rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Lho, kita wani karo dewa sing tak wedeni abamu. Kita jamalu mreng titah wani karo para dewa iki apa jeneng ora ndeder dosa? Yen nganti kita wani karo para Jawata tegese sesuk yen kita tekaning pati bakal cemplung ning kawah Candra Dimuka. Ora peduli setan gundul karo kawah Candra Dimuka. Aku ora wedi karo kawah Candra Dimuka sing baku gegayuhanku bakal kelakon. Nek ngono wani karo janjenengan ulun sing tak wedeni apa ora ingkang untal malang. Ayo pancen kendel tenan sing jeneng Minaludra iki. Ora pahit-pahit ra. Lah wong enak tak getak. Yen nganti kowe wani karo para dewa tak sendal mayang nyawamu ora wedi malah nyokot karo aku. Dewane iki dene. Nyuwun pangapunten Bu Kulun. Kenging menapa? Kenging menapa? Kenging menapa? Kita iki tekan kene arep ngapa? Arep ngraboso Minaludra apa arep padha pertemuan? Ngraboso Minaludra. Lah nek ngraboso arep perang kok malah do tengok-tengok do omong-omongan gibah kita ya, gibah. Mboten mung mangkat Indra ngestaken dawuh. Kula terus minggah Bu.
Ayo, amuk lekane ae. Kakang Rada bledug mangampak-ampak lebur kasaput ing angin. Kados pundi pawartosipun para Jawata anginipun ngrabosa dhateng pun Minalodra. Wah, dalang nuwun sewu, Dik. Jebul jumbuh kalian kondhangipun Minalodra menika pangken nalindra ingkang debya Surasekti kalintang jayaning perang. Bebasan tinana mendhat jira menter tinumbak bengkong sinuduk putung. Putra-putra paduka para Jawata sami kasuran yudanipun nadyan sampun sami ngedalaken pengabaran maneka warna. Parandene mboten saged tumama angganipun Minalodra. Di Klatria pados ego pertikel kados pundi serananipun. Nuwun sewu Kakang. Menawi saking pamitangipun ingkang rayipun Bathara Guru miturut pamitang kula mboten wonten ingkang saged ngasoraken kidanipun Minalodra. Nadyan Jawata mboten wonten ingkang saged ngasoraken. Upami kula ing majeng wonten ing pabaratan kemawon kula kinten mboten saged mimpang. Walah menika lajeng kersanipun kodrat sampun ginaris. Bilih mengsahipun sampun wonten. Lho, sampun wonten kasinggihan. Lajeng keparengipun Kakang kula trimandhap wonten ing pertapan Kisik Narmada. Kisik Narmada papanipun Begawan Mintuna kasinggihan. Wayahipun Begawan Mintuna atmajanipun Urangayu jejabang ing namipun Antasena menika katimbalana sowan wonten ing Kayiwangan. Wigatosipun dados jagoning para dewa. Mangke riyen. Ing dadosaken gara-garaning kayangan niku menika jabang bayi nami Antasena atmajanipun Urangayu kalampun Bratasena. Ingkang sampun yuswa kalih dasa taun parandene wujudipun tasih bayi ngaten menika. Mangke kula ingkang badhe ngruwat dhateng jejabang menika kala wau Kakang. Oh ngaten. Nggih. Nah enten mangkaten dinten menapa ingkang Raka sepados bidal wonten ing Kisik Narmada. Dinten sak mangke sampun ngantos saya ndrebala kamurkanipun Minalodra. Nyuwun pamit Di, ngatos-atos Kakang Resi Kaneka Putra. Masta nama sidam sekaring bawana langgeng. Ora ngayu. Wonten timbaning adawuh menapa Rama Pukulun. Aku dhewe kok nganti bingung gagas lawan putuku si Antasena. Mongko miturut petungane wis yuswa 20 taun. 20 warsa nanging kok ora ndrebala. Jiwa ragane kaya dene titah lumrah. Isih wujud bayi kaya mengkono. Yen nganti mengko sudarmane ngawruhi marang kahanane apa ora gawe gelo penggalihe Raden Bratasena Urangayu. Nuwun sewu Rama Pukulun, nadyan kula piyambak ugi bingung. Malah sawetawis wekdal menika
Antasena nggadahi sloga ingkang aneh-aneh. Lho, sloga sing kepiye? Pendak-pendak nangis. Monggo kula sesepi mboten purun kendel anggenipun nangis. Nanging elokipun saben-saben Antasena menika nangis tumunten kula kanthi manjing gisi ing samudra. Tuwin kula lebetaken wonten toyaning samudra. Rama Pukulun Antasena kendel mboten nangis malih sajakipun kerem anggenipun tansah manjing wonten telenging samudra Pukulun. Miat langening kalangkiwan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot tetan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga. Lah kok aneh. Pendak-pendak nangis. Dikom ning banyuning segara kok meneng. Sapa Pak? Ndara Antasena. Padha karo Bagong dek cilik mbiyen. Nek nangis nek ora dikom ning sapiteng ora meneng. Mula aku kaya telek ya, Mir. Sumeti mercon bokongmu. Ayo loro banget Gong bapak sumeti mercon. Menika Rama Pukulun menawi mboten dipun lebetaken wonten toyaning samudra mboten badhe purun kendel. Ayo tak kanthi ana gisik samudra ora ngayu. Lengleng driya mangungkung. Klakep Sang Antasena dubeden papanaken wonten toyaning samudra nalika semanten kaya lelumban Sang Antasena dadi ora nangis dalaning jagat gawaning para dewa kocap nalika semanten ingkang nganglang bawana nenggih Sang Hyang Kanika putra nampi dawuh Sang Hyang Jatimurti kinen amboyong Dyan Antasena minggah wonten ing kayiwangan mulat Sang Antasena nedheng lelumban wonten teleming samudra. Sigra watak panglemunan binayong Sang Antasena ical saking kedheping netra kagiat Sang Dyahayu Urangayu. Rama Pukulun Urangayu kok kowe malah njur nglumpruk tobat nalika semanten nedheng remen anggen kula nyawang kan anak kula Antasena sasampunipun boten nangis krana sampun kula papanaken wonten toyaning samudra kedadak ical Rama Pukulun lho ilang piye Urangayu.
mastu nama sidam skaring bawana langgeng wiladala. Lah kok dadi upama menungsa lumrah sing mboyong putuku mesti wae aku ora trima, nanging kok dewa ingkang mboyong lawan putuku Semar. Kowe anak-anakmu aja nganti ana ingkang bali awat-awatana si ora ngayu putuku tak tutke arep digawe apa dening para Jawata. Minalodra. Angro sesumbar lindho bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang ngarsa mlebur wiyati ladala dewa wedi karo aku wis kentekan akal bayi wingi sore dijokke dadi jagoning dewa. Aja ngluputke Minalodra untal mangsa dadiya slilit kowe ah. Panjalmane apa? Bayi lak cokot bareng tak kipatke kok awake saya gedhe. Iso mlaku. Wah, ladal. Ya ora bakal mundur Minalodra. Tak candhak sabetke watu karang pecah dadi sewalang-walang kowe ah. Ah. Wah, iki anak apa? Tak pulasara kok malah saya gedhe, saya dewasa. Ayo, amuk Suramrata, Jayamrata. Kowe milara awakku, utang lara, saur lara, pedhot guluwan. Ayo! Ngono. Wah!
Perkencong warudayang pak pong. Titis Adi Pramesti Bathara Guru nggone ngluwari kelawan lelakoning titah sakloron ya kuwi Minaludra karo Si Antasena. Minaludra mati manjing anggane Antasena. Putuku ngger syukur yen to wis luar saka Sukertamu kowe wujud menungsa lumrah. Aku sapa? Kowe Antasena. Antasena, iya, kowe putuku. Yayi Mintuna, Kakang Baruna piye? Saka gedhening rasa panarimaku, dikeparengake yen to aku ngaku putu kelawan Si Antasena. Mangsa Baranga Kakang Baruna nggone bakal ngrengko putu kelawan putuku Si Antasena. Wah, wis katon padhang kabeh. Muga-muga lestari widodaya, Ngger. Dina samengko Eyang Mintuna kadreng rasaku gandeng aku. Wis semene gedene aku pengen ketemu karo ibu. Iya ya, mengko kowe tak kanthi manjing ana ing Kayiwangan Kisik Narmada, Ngger.